tahun pada 2007 sebelum pemanggian kalian keluar dosinan budaya ingin wakdal dan buliko sampun sumatio badan ngaturakan beksan lengger tawi tari topeng kiaran indal buliko ngeban hasatipun saking penjeranipun popo misirin dalah ibu wakinem ingkeng kolawai jin sampun hangis lamakan ingkang putro ingkang asisiri Nakmas Usman Pambudi saking keluarga sinar budaya anamung derek ditumo mugi-mugi laring kami sampun dipun islamakan kolawai jin Datuso lari ingkang soleh migunani tumrap nuso bongso negoro lan agomo bangun mituhu dateng yang sepuhibur ngaturakan kehidupan pun dumateng popo kepala desa Bapak Kepala Dusun, Bapak RT RW, dalam tokoh masyarakat ing Dusun Klo, ingkang sampun dereng ing kuyung giaran ing idal puniko. Anamung saking kulawarga sinar budaya, ambok menawi anggenipun, angaturaken beksan ing samangke kathah pikirangan nyuwun agunge samudra pangaksami. Ngaturaken sugeng amriksani biaran inggal punika ngantos paripurna semoga thank you.
Thank you.